luar biasa. Guys, sak drengi tak terus ki. Sak itu nyanyi kayak lagu guys yang tak senengi apa? Sing napa? Sun sembore semiki. Ngene kae lho. Cangkemmu pas nyanyi kuwi ketok ya. Sun sembore semiki. Mas yo tak udan jero ati. Cangkemmu malah elek banget iki. Sing apik. Kok kurang sitak ta, Mas? Sun sembore semiki. Mas yo ta udan jero ati. Ana suarane ora ana wujute antojan nangis.